Brebeki wong, rene. Oh, ayo wong poso sik dodol wae iki ku. Buka. Kae pengen duwe nek, Mbak? Kae pengen duwe nek? Heh? Enak kok lemu. Iso paling lemu saiki yo. Heh. Jere bojoku takok le. Takok ide bakul jamu iki kok ketoke meteng le, Dik. Nah, tak takokane iki ngono. Kowe kae musom barang sapa? Nonggonku, tukang. Takok. Heeh. Kok malah ngeromot. Nah yo. Kok ora kaya biasane kayak rene kayak cilik le. Saiki wis Iya. nemu, guys. Gendut saiki. Gendut bakul jamune. Ayo. Lagi. Bagus mana?